Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita maca bebarengan saka Injil Yohanes 13 ayat 1 tekan 17 kang dijejer ngelakoni kaya dene tuladane Gusti. Kawaca ayat 15 tekan 17 Injil Yohanes 13 Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa tahun 1994. Enggonku menehi tulodo marang kowe kabeh kuwi supaya kowe padha nglakonana kaya sing wis dak tindakake marang kowe. Padha eling-elingen batur kuwi ora ngungkuli bendarane lan utusan ora ngluwihi sing ngutus. Saiki kowe wis padha ngerti perkara kuwi, bejo kowe menawa kowe kok lakoni. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, restoran McDonald iku warung makan sing sumebar luwih saka 100 negara ing donya. Lan duwe cabang luwih saka 44.000 restoran. Saben manajer restoran kudu sinau kabeh gawean, ora mung administrasi nanging uga sinau nyapu lan ngepel, ngresiki toilet, dadi kasir sing nampa dhuwit, ngresiki meja makan, nata kursi, nganti gawean dapur nyepakne pangan lan omben. Kabeh pasinaon sadurunge dadi manajer restoran iku diarani kuliah ing Universitas McDonald. Sing dadi pimpinan iku kudu bisa menehi conto, dadi tulodo marang anak buah sing nyambut gawe ing restorane. Dadi ora dumeh dadi manajer mung ngongkon-ngongkon lan perintah, nanging bisa menehi conto. Tulodo saka manajer restoran McDonald iku kang dadi dasar anggone restoran McDonald bisa dadi gedhe, sumebar lan bertahan nganti saiki. Gusti Yesus paring tulodo anggone ngesorake diri lan makarya leladi marang murid-muride. Ngilmu iku kalakone kanthi laku. Ora mung amarga wis ngerti kawruh utawa mudheng ing sakjroning pengangen-angen. Nanging nalika wis ditindakne. Murid iku sinau saka anggone ngetut mburi gurune. Batur ora ngungkuli bendarane lan utusan ora ngluwihi sing ngutus. Nindakne apa sing dadi dawuhe guru utawa bendara iku tegese nderek ngesorake diri lan makarya leladi minangka abdi. Sanes bendara kang ngasta kalenggahan lan kuwasa kang paring dawuh. Nanging srana tulodo supaya para murid bisa nglakoni kanthi luwih cetha lan kepenak. Restoran McDonald bisa dadi restoran sing gedhe lan sumebar sak donya. Amarga saben pimpinan ing restoran bisa dadi conto, bisa paring tulodo bab makarya leladi. Pasamuan katimbalan supaya nglakoni tulodo kang wis katindakake dening Gusti Yesus. Sing dadi pangarsa iku sing ngesorake diri lan leladi. Sing pinunjul iku sing dhisikne wong liya tinimbang awake dhewe. Bekja sapa sing bisa ngerti lan nglakoni kaya dene tulodo kang wis kaparingake dening Gusti. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kenging menapa nalika wis dadi pimpinan akeh sing lali marang timbalan kanggo makarya leladi lan ngesorake diri. Nanging malah nggunakake aji mumpung kanggo kapentingane dhewe. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi kawula tansah ngengeti
Tulodo Gusti Yesus ingkang sampun setya ngesorake diri lan makarya lelati. Sampun ngantos kawula milik kalenggahan, kuwasa pangkat derajat ingkang marai kawula lali timbalan minangka abdi kang kedah tansah ngesorake diri lan makarya lelati. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan, mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.